Nggih matur sembah nuwun nggih Mbak Anting. Nggih. Niku wonten napa melih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. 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 Jumeneng mboten jumeneng lah ya. Jumeneng komplit sak bawane kira aku kuetan Cidra. Nggih, pamrutan saking Pak Gino Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh saiki kaya anting ya niki. Wes. Sapa sik? Sik tua sik. Sik tua Mbak Wondo. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada dikerok lho aku. Heeh, ta. Yen ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra. Kleker-kleker tau. Ngopo to duwen terbayang-bayang karo anting wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes siji-siji wae Nes. Ora apa-apa. Kaget aku yoan. Aku dhewe kaget kok. Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Go latihan ya Ding yo. Go pengalaman. Jan ajar-ajarane Pak D-mu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi kok nekat. Kancae. Untung aku ora. Besok ajar bayari, Ding. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Ngampuh.
Tekan pal bapang. Pal badang. Wes urung? Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa tau ngono dialah iki do ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh dadi enggo coba bayangke bicara krungu samaya eling yen tak napa to Pak? Semangat kok ya. Lara untuke semangat lho Pak Ora Geteri. kepriye, Cik? Jan. Disambal. Sambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa kuwi mau? Waduh. Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok. Arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo? Ngenteni wimbo lengsi sila langke sila ning prau gabus meh lae rasa
toh dipun pinangkani saking Pak Gino Baladewa. Sampun Mas Gade. Tuh sembah nuwun. Aduh. Kesel lah ku guyu kowe. Wis ndak kualat aku mboten nggih, Mbah. Aku main neruske sing ngrebab kok. Aku nomone untune bar ditambal tubles. Loh. Wes kayak bubar. Wes. Ayo, tamu. Nah, wis ngene iki. Ya iki arep ngopo iki? Madang wae. Madang? Bakso? Bakso apa soto? Bakso apa soto? Sate?
Do golek dhewe-dhewe engko. Pegang iki arep terus apa ora? Wah ya manut aku ki. Ha sing ana apa jenengane? Request apa ora? Iya nek request wis habis, entek. Lah ya wis nek wis entek ya wis ayo gae. Ngomah ketekan sapa jenenge? Sapa kae? Oh, sinuwun Prabu Kresna. Oh, ayo. Wis ditemoni bapak apa urung? Wis. Gak meng disuguhi wedang uwuh engko. Ora apa-apa, ratu kaya ngono kae ya perlu nek kon ngombe wedang uwuh. Kowe iki jamu. Ya wis ayo gek rono. Oh, nganggo playon wae guys, gek diplayoni. Ayo. Gek melu apa jenengane? Ayo kuwi mau pokoke. Alon toto lenggahiro risang marto tameng dase misudo andono raras Blagagag ugag satulita sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh teng sudung kula. Iya Kakang. Sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung. Kabar sing tak tampa kadangku Pandhawa kalenggan iki padha munggah ning Kayangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki, Kakang. Inggih, leres niku. Leres pancen sakniki ndara kula para Pandhawa sami minggah ing Kayangan margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng rawane inggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun
Ya Kakang. Nanging gumunku sing wis Pandhawa iku mesti ora nate tilar tetarosan kelan Kresna. Lah kok iki ora? Lah mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dateng sinten-sinten nanging pergi menawi Sinuhun Ndwarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa sampun ngantos negakaken. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake. Banjur prayogane kepiye iki Kakang Semar? Piat langening ngalanggiwan aglar pandamuncar wong tinon ler kekunang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gakono dasare mangsa katiga nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun. Sakniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis medal. Medal rin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki njenengan dika saged pinanggelan bantu dhateng para Pandhawa. Oh ngono Kakang. Ngestoke dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna njaluk pamit sawetara nilar Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula lan anak-anak kula ten mriki mawon. Mangke mindak namung ngribeti. Pukulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten cenala paduka Hyang Adi Pukulun Narayana ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng Arcapada mrepeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun mrepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pangamuking buta gedhe. Dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngendhake banjur ulun mudhun ing Marcapada iki Kresna. Jeneng kita munggah ing kayangan padhang nala lakon iki ya nggih. Oh nggih, yen mekaten kula aturi suminggah Pukul.
menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Punta Sekadang lan aku ya wis tanggep marang lelakon iki. Mula nek iso kula nimbang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko kepiye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet tak nusul kadang-kadangku Yai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan nanging gandeng ing kayangan iki ana buta gedhe. Aku ya tak ngembari dadi buta karo tak walike ning Menyura. Yai Punta, Yai Punta, Yai Punta. Wah. Waduh, iki kok ana buta gedene kaya aku. Neng bedane kono tangane ora podil. Ngono aku wah. Hoi sapa wae dadak takon barang. Pangling para aku. Kenaku ki bolos 1000 ngene kok. Nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa sing bakal ngendhake marang murkamu. Wah, padha le gedhe. Ayo. Saiki milih gulung-gulungan, cokot-cokotan. Apa arep blek-blekan? Ayo. Gek wangsulana, gek ayo gulung bareng. Wah, ladal ayo golek keringet gulung bareng. Kose. Ayo. Waduh. Oh, wawas. Oh. Oh, woi. Oh. Oh. Wah. Lo. Wah. As. Wah. Wah. Ayo kamu. Waduh. Kok seren ki kepiye bolos 1000. Wah, kesel aku. Suwe-suwe ki yo kesel sih. Wong aku jane nang kene iki ora arep dadi jakone dewa nanging malah arep ngewangi karo kowe, ngewangi aku kepiye. Wis to, ayo to. Ora usah tekon ngewangi kepiye. Bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Ayo kayangan digulung bareng di Bathara Guru.
Kakang Narada kados pundi? Pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk bareng. Wah, lah rasakno saiki niki undu-unduane. Pun, saniki ngaten nyuwun tulung Kakang Semar mawon, Dik Guru. Kakang Semar, kula nyuwun ngapunten yen kangen malah kados ngaten kawontenanipun. Iya iki undu-unduanmu. Momonganku pendho ki ora luput ning tok luputke. Mung merga kowe nuruti karo nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah, ora wurung terus nangis-nangis njaluk tulung karo aku. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra di muka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung ning kawah Candra di muka ki terus mati ngono? Terus iso dipesthekke nek do kobong ngono, Kula nyuwun tulung Kakang Semar. Guru, iki undhrane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Werkudara lan minangkani penjangkane, kowe mesti slamet. Wis saiki kowe nututana, nututi nyemplung ning kawah Candra di muka guru. Ngestakaken dawuh Kang Semar. Sewu panas dadi siji, sewu loro ingkang sinandang datan nikmat mupangat labet ing kono papane pasiksan kang datan den pangapura nenggeduk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane mung pasiksan lan pasambat kabrongot panase geni yomani sakecap gewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Awaning kono pun ndodho marang kalepatanipun ingkang nalika semana parikedah anuruti krenteking ingkang garwa anem. Ya Dewi Madrim bilalu lila legawa prapting lampus sinendal mayang kacemplungake ngraka yomani wauta kocap labet santosaning tekad genira angu gemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo asrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasirna bareng praptane Pandhawa papat. Oleh
jumbo karo kandhane wong akeh. Wah, jlamprong. Jarine neng kene iki panase bitung panas Madyapada. Parandene bareng tak cemplunge ora ana penandang kang sinandang. Anane mung nikmat mupangat. Wah, permadilan kowe kembar. Coba sawangen ana cahya sumorot. Bareng tak wis padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara kake kowe ngaku kena ngopo kowe dadurung ana kene. Mangkoto dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Aku Werkudara Bratasena. Dene iki adikku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku Nger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen. Ana endi kakangmu Puntadewa, Nger anak-anakku? Anakku Nger kembar. Pinten tangsen kowe lairake saka gua karepanipun ibu ora kowe ora tinenggan karo ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus. Nger Kenapa Pandhu lan Babu Madrim apa nono ning kene? Wah, dosa luputmu ki apa? Rama, kula mboten badhe wangsul ing Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Bu. Kula nggih nderek wonten mriki. Kula nggih nderek wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kaliyan anak-anak kula. Kene Ger lungguh sing kepanak kene yo, Ger. Syukur kunjuk paduka duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kaliyan anak-anak kula. Madrim, aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku. Gegala anakku tak jejakung saka alam baka. Anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja takoni werna-werna. Aku rasa tok takoni sing werna-werna. Sing penting aku wis jenak, wis kepenak mapan ing kene. Madyapada kuwi nggone penandang, nanging jebul malah luwih kepenak mapan ning Yomani Luka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ukir jiwa ragaku. Wah, mula Pandhu bapakku arep aku tetep arep nderek ana kene wae. Ya Nger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci. Wayaning mangsa kala ngerti ya Nger. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utawa lelabuhane Nger. Mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak Sena. Lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ana ning kene iki sebab saka niyate Werkudara. Mergo jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu.
Wah, rino wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Mboten Adi Guru. Dikira kobong dadi aku jebul nang kene malah pating glenik jagongan. Ah, pripun iki Adi Guru? Titah ulun Pandhu lan kita Madrim. Pun kek ngendika kalih disawang. Werkudara Janaka kembar iki lho isih do meger-meger mboten kobong dening kawah. Nggih Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun nggih. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka ya mani bakal dadi ndut blegedapa nanging jebul malah ora jalarite nemu ing pati. Mula ulun nglenggono marang kaluputan ulun nggih Pandhu, ulun minta aksama ya nggih. Adi Guru, kok malah ngendika kalih Pandhu niku pripun? Niki urusane kalih si Werkudara nika, mulane ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Ah, lah isin. Pun to. Niki si Adi Guru mboten nyuwun pangapura kalih Werkudara. Ah, kayangan malah saya remuk mboten gek ndang rampung lakone. Iya Kakang inggih. Werkudara. Bima. Bratasena. Bima. Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, ambeku lagi saryawan. Kau ora ana gunane aku guneman karo Kage Guru. Wah, wis ora ana gunane meneh. Ger Werkudara, ulun ndedha marang kaluputan. Sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Yo. Wis. Sing wis ya wis. Sing ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara, iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Ya aku gelem nulungi. Nanging ana syarate. Seranane apa lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandhu lan Babu Madrim entasno saka Yomani. Iya ya, Nger. Ya ulun udaneni. Wong atuwa kita bakal ulun taske saka panasing Yomani Loka. Wah, aku wegah nek mung dintaske tok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandhu lan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundasanga. Papanke ana swarga ingkang langgeng. Yo. Lamun mengkono ulun pinangkani Nger Pandhu lan kita Madrim. Munggah ana ing Lokabaka wis purna dharma kita nggone jeneng kita ngunduh woh ing panggawe. Mula ulun nunggahke ana ing swarga Tundasanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun.
Oh, dan. Ah. Ana satriya gagah gedhe dhuwur. Wani methuke karo aku sapa? Wah, tak takon ya ngopo? Wah, ana buta kok ambune wangi. Kowe nganggo minyak wangi marek apa? Wah, la iki. Udara nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, punta aji kakangku. Pangestu aku wis oleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Matrip. Wah, malah wis kelakon nyuwargake. Bapa Pandulan Babu Matrip wis munggah swarga. Duh, adikku Di. Wah. Ana satriya bagus wani methuke karo Balasrewu. Apa kowe ora wedi? Oh, dadi aku kon wedi karo kowe to. Oh. Aku wedi lho iki. Wah, aku wedi tenan lho iki buta Koko Prabu. Waduh. Oh, adikku Di, adikku. Syukur ae syukur dene wis ketekan panjangkane para Pandhawa. Wis kasembadan nyuwargake Paman Prabu Pandulan Ibu Matrip inggih Koko Prabu. Durga
merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun. Temah ulun nandang wirang. Sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Inggih. Nyuwun pangapunten pukulun. Ayo kita bali ana ing dandang mangure. Inggih, nggih. Nyuwun pangapunten pukulun, kula wangsul. Wah, ayo. Pendhawa wis bali, ayo sisan pendhawane kene tak sesepe getih. Yo tungkak tamparana. Waduh. Waduh. Aduh, mati aku. Wah. Oh, mati. Oh. Oh no. Waduh. Saya suwe saya akeh sifat barat mbuh tibamu. Punten niki lakone pun rampung pun bubar ya. Muga-muga mugi-mugi menapa ingkang sampun dilakoke niki mugi-mugi apa jenenge iki lakon Pandhu Swarga utawi dalam rangka umbul donga niki saged mugi-mugi nggih pun alhamdulillah ngatur mawon. Aku bingung lho omong nek wis ngene iki. Wis buntu kabeh. Ndara niki sampun bubar, sampun rampung. Wah, kok gasik men. Lah niki ijine namung dugi jam 1 ning pun boten napa-napa. Mun rahayu nggih Ndara, mugi-mugi sedaya apa jenenge sami slamet sami pokoke sukses slamet rahayu Ndara ya.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.